Thank
Iki yo. Lo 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 lo. Yo. Bocahe madak. Luwe to le. Ya madang. Kowe iki mbok aja ngono kuwi. Ngisin-ngisini rombongan lo Mas Angga ya ampun. Bocah ora Jawa blas ngono lho. Lah wong nek kene iki ditingali para bini sepuh menika ya. Lah ya ben. Oh kok didelok wong tontonan gratis. Lho ya ben. Lah kok nesu ki lho ngopo? Aku luwe Kowe iki mbok aja kulino ngono kuwi lho. Lah ning jero kengke didoni. Diduni lho ning jero. duni apa? Ya ngono kuwi. Ora ngono kuwi wis gotok. Lah kowe lak tekomu keri, kuwi lak ya sangkek kebangetan kowe to. Lah nyapa mbok ya sing semangat lho adewe rene iki. Nek ngrekak-ngrekakne tuan rumah kaya Iram. Wong pawon ya wis keselempoh karek hiburan. Kok iki bener enek segone. Dodok lawane ora enek bosok. Kok sik panggah teko kono to. Nyambut gaya sing apik. Wis nyambut gaya. Kok ngekel iki. Banyak wis atraksi. Wis satu lho. Nuwun sewu ibu-ibu ingkang wonten mriki. Pongge wau pun atraksi napa dereng? Keh? Krungu ora kowe? Aku iki arep lecet kowe ngono kuwi. Paling endak lambe iki mbok sing manis. Aja nggo omonganmu tok. Lambe kaya gumoh kopi ngene iki. Oh, Loro. lambe dawa. Lah kok jaremu nyambut gawe iki ya wong. Mas lighting iki anu Mas, padang notok Mas. Padang notok piye? Kan rene dincang motoku PC bosok. Ya, tapi kan paling endak variasi. Variasi apa? Garapan baru lho. Garapan yo ban sidinya galongan tok. Moto PC nambane sapa? Manten ngawere buk. Kowe iki lak teko kono neh. Ganceng. Lah dhewe paling endak gawe guyune wong liyan iki lak dadi amal jariah. Amal yo ben, aku ini duit ora guyu wong. Bocah kene angel to. Bangeten lho kowe iki nggih. Banget yo ben. Paling endak ngene iki lak gawe acara iki ragate wis gedhe. Ragate lerop ki yo wis larang. laras mikir kene nyapa. Kok kene karek budal. Yo maksudnya saya mikir kene neng iki aja sithik-sithik duit. Ora duit Menika Mas Rudi kalian Mbak Nunung menika dadi manten iki ragate gedhe nanggap adewe sing penting pola sing apik engko apresiasine nek dhewe nggih ngoten to Mas nggih salim wis ora percaya aku lek manten bilang guyu ngene iki. Aku lek manten didelok buyang guyu ngene iki. ya apa Iki gane guyon. ya Akhir-akhir apa? Aja kapok ya Mas Mas Pongge. ora usah ngono gila oh lah malah ngerokok alah Ujungan ya. Daniel putih kok ujungan nyambut gawe sing apik sik Sing muni aku ora salah Mas apa? Apa? Oleh iem kemadang ya. iki opo to iso tablet Oh. pola ose kono lho apik oh Lah ya pantes to. Ajining raga ki saka busana.
Ajining diri sangka lati, ajining awak sangka tumindak. Tumindak apa tumindak lu apik? Kuwi lak nek kowe jajal Nisya jajal tak genti aku. Piye reaksine? Ya kanca TK lho kae kancaku TK nek Geleknya botol blek nang ndase. Iya ya, Allah. Kenapa kecolongan? Pilih balik orang kita kok. Aku orang kita. Balik aku orang kita. apa ini balik? Ini satu udah tepuk tangan loh. Loh. Kenapa kebacut? Enak manung. Lah malah kayak babi lah. Kowe gedonge ora roh. Aku pola kaya ngono keke ora roh kowe. Ora aru aku. Aku ki noto pengrawitku. Kecolongan titik. Kowe iki mangkane wis ora sak mlinding ngurusi kono. Lah kebacut mak nung. Nung ya bojone Mas Rudi to. Ya mak ting. Nung ting. Ora teko kono. Ting. Adek jaman-jaman lagi. Ya kancaku SD Pak ya. Ya Pak ya. Mbak Nunung isih hubungan karo Mas Sule, Mas Ajis Gagap. Oh mboten guna. Laro. Kayak opo kayak nunung ngomong. Ki nunung kuru. Lah kan wis Iki jenenge nining gebis. kan wis dia. Ngono keke to nek atraksi apik antusiase ya meni. Kancaku kene kok. Oh kancamu kene. Kancaku iki tukang mendem-mendem ngene iki. Lah wong wedok ana surat. Kowe iki mangkane ya takon leren mendem to. Nyapa kok campur bir mumet dasku iki. Pola dadah nek rombonganmu sing kene. Meriah lho iki garapan baru lho iki. Ya iya. Rambutnya nyetir Pak. Ayo nyantri. Ayo. Ayo. Pure. Pure. Repecat. Cendisan. Aku tak nyulo kodho ae. Lah ngopo to kok? Lah ora tepuk tangan. Lah wis ngono kok ya wis dikeploki ngono. Tepuk tangan ora, tepuk tangan. Kok bocah kok nesu ae kok. Coba. Mbok di momen bahagia lho nggih iki nggih. Lah yo ben ora tepuk tangan. Oke lho. Kancamu mendem celuluk e lho. Kowe iki mbok yo nglegakne masyarakat kene lho kowe iki. Legane apa tepuk tangan buk. Lah wis ngono lho ya diantusias sing apik. Lah kalau mbok Dek sing kaos kuning ketok gendakmu ta Ndak lo dulurku lho. Oh dulurmu lho. Lah sing keplok-keplok ngono tok. Kat mau sing keplok-keplok kuwi tok. Lah piye lho ora yo ki acara meriahe kok ngene iki. Meriah Pak sinten? Bapak Rudi. Bapak Kasturi iki lho. Anak iki ane jakun iki. Dene tra tangge pajangan sik ning kene kok.
Mbok ben lho mung kesel. Meriah. Bapak Kasturi iki. Bapak Kasturi duwe gawe. Waro iki lho. Menika lho Bapak. Iki waro apa Oh, niki, rumah? niki Bapak. Oh, Bapak menika lho Bapak Kasturi. Ini Pak Kasturi. Nika Tak kira rumah iki. romamu kuwi. Waduh. Menika Hei, kuwi teko mau. Toh. Toh. Oh. Logok. rayo sesepuh. Waro tuwek. Sing terakhir elek tuh. Nyapa? Logok. Biar kok lindo kok. Kok padakne kowe ae kok iso. Bapak Kasturi menika pundi ingkang pundi? Oh, ingkang pinggir duwe meriah lho nggih. Ya, nanggap terop yo dawane iki pirang plong iki? Jiro lupat mo 5. Iki rong patang tangkep. Iki rong tangkep. Wis duwe tokeh panggung gede lifting nanggap reog ya larang. Dalam rangka alhamdulillah menika ngresmekne patung dongel film menika alhamdulillah. Mantan matamu. Mantan. Iki Rudi. Ora bareng iki ta? Ora. Lho tak pikir moyone kene nang. Kene digareng menika rapi kali. Kiru digareng. Waduh, Dalam bintang sesepuh kuwi. Dite manusia jeng. Ditekne monggo Mbak Nunung monggo jumeneng wonten mriki. Kali Mas Rudi monggo kersane masyarakat ya kertas sing disumuri pundi nah. Monggo.